Bapak Eko Londo. Pakai nopo ya? Ya ini belakraan. Sok belakraan ini loh. Ya begini nih kalau belakraan pakaiannya. Oh, belakraan nanti. Ya kemana aja, terserah hatinya. Yang penting menghasilkan perbuatan yang baik. Itu berarti mbambung. Ya. Belakraan. Lewong belakraan lah mbambung sih kan duwe kerjaan. Lah lha apa? Iku londo angel temen kandha. Mbambung iku kiri, goblok. Taiki. Yo enggak sih. Soge. Iya. Lah lha apa kok belakraan lek soge? Karena soge iku awak dhewe belakra terus. Ya iku mbambung deng. Murah. Iku jenenge mbambung. Wah. Blakra nang ndi iku mbambung. Iki tuh kalau bahasa Indonesianya jalan-jalan. Loh, jalan-jalan iku rekreasi. Wah, blakra goblok. Ngeyel arek iki.